Yana pandhita kang kinarya wangsit medal nang ilmu kang sanyata mangkuriling kasarjanan kasarjanan pindha kumbang sepo madu sarine ngatawang nyesepo madu tanpa tala kadangipun Kakang Dimas Sediwo kula wonten timbalan dawuh Kang Mas Janaka aja gelo pamikirmu teka menyang Madukara jeneng para urung pun Kakang timbali urung pun Kakang Bagekni amarga iki ana Rama Penemban Begawan Durna mboten dados menapa Kang Mas jer sowan kula menika estunipun namung mundi dawuhipun pepundhen kula Kang Mas Werkudara supados tedhak dhateng Madukara. Oh ya syukur yen mengkono aku tak ndangu Paman Begawan. Kula sumanggaken. Nuwun to mangke Paman Pendhita Durna sasampunipun lenggah kanthi prayogi kula ngaturaken pambagya lan sungkem kula kunjuk. Kala kaca gondhok bleguduk manyor-manyor 21 taun gomana gemlo alule kuswal kembor manumprit mamah luku. Ya oleh pamujimu Janaka kaya ora ana walangan sawiji apa slamet aku ora liwat puja lumunturing astutiku mara gage tampanana. Grawalan anggen kula mundi kados dening jejimat. Kula aturi mrayogakaken aku anggenipun sami pinarak lenggah. Ya. Wis ora kurang-kurang prayogi. Sewu lepat kula nyuwun agunging samudra pangaksami mbok menawi anggenipun nampi rawuh Paman Begawan kirang tata trapsila ninggal tata krama lan tumpang saha anggen kula angaturi ora dadi apa mapan iki wong tuwa maratinju kahananing anak guru nilai murite oh inggih sak pandurat gragapan ingkang dados penggalih kula njanur gunung Kadingaren rawuhipun Paman Begawan Durna katon sumengko pengawak Bajra Ndamarsasi larut cayanipun bindi tingalipun riwi rebo tumbul datan kober angusep konco anggendeder jubah datan kober anyancutaken menapa ingkang dados darunanipun lan dados penggalipun Paman Begawan Durna gondhok bleguduk manyar-manyar 21 taun ya ing arep wis tak aturake iki wong tuwa mratinjo kahananing anak guru nilai kamardikaning murid dadi ora mikirke anggonku kuwi teka menyang Madukara daya-daya kudu bisa pinanggih ya anakku ya muridku oh nggih sepisan aku mlatinjo karjane keluarga Madukara Janaka sak kabeh para garwa mudune para putra-putra ingkang kaping pindho ya kuwi aku bakal sadurunge takon apa ya pancen bener dina sak mengko putuku ya putramu Pregiwa bakal kadhawake kelawan ya putuku Gatotkaca inggih mboten badhe lepat Kanjeng Paman sedaya sampun badhe kaleksanan awit para kadang
Pandhawa mandhaping para putra sampun nyengkuyung dinten sak mangke badhe ngawontenaken pahargyan dhawuhipun ingkang putra kekalih. Wis tak pikir sadurunge apa durung menika sampun. Wis rembugan dadi karo Werkudara menika sampun malah sedaya para pinisepuh ugi ngestreni. Nah iki mengkene. Tekaku mrene kuwi kejaba takon yen to putuku pergiwa bakal didhawuhke karo Gatotkaca. Mungguh pitungane wong tuwa tumrap aku kuwi ketemune ora jodoh, ora jodoh. Wong ki nek omah-omah diitung itang-itung ketemune ora jodoh. Tak paribasake cara wong mlaku ki iso pisah ning tengah dalan. Lho sing tak kuwatirke nek para putu-putuku ki do omah-omah urung tekan gone do pisah kuwi. Wah. Isih enom dadi rondo, isih enom dadi duda. Lah kuwi aku wong tuwa sing ora matok. Sing ora lila. Banjur kersanipun Rama Penemban Pegantuna. Namung pitung aku. Kowe percaya karo Durna apa ora? Inggih, kula pitados. Nah, syukur nek percaya. Werkudara duwe banyu suci Perwitasari saka sapa? Saking Paman Durna. Kowe duwe ali-ali ampal saka sapa? Saking Paman Durna. Nah, iki tandake nek aku ki guru sarang sayang karo murid. Wong tuwa sayang karo anak. Ya iki guru sing kena dicontohke ya aku iki. Ora tau beling aku dadi guru. Nganti aku pensiun. Nah, munggo pitung aku ya. Pergi wae karo Gatotkaca kuwi ketemune ora jodoh, ora jodoh. Lah kuwi wis kena ora jodoh. Wong iki ora jodoh ora apik, ora apik. Mergo wong tuwa ki kabeh iki nganggo pitung. Ora mung bab jejodohan, gawe omah ya diitung. Arep lunga ya diitung. Lho bab jejodohan, lho nganggo pitung. Nek tak aturke nek Gatotkaca pergi wae ki ora ketemu jodoh. Kudu diwurungake. Kamangka dinten sampun kagethak sedaya sampun cekap kantun kaleksanan. Lajeng dos pundi? Diganti. Lanangane kuwi diganti aja Gatotkaca. Lah menika sinten? Aku duwe. Tak etong ketemune apik. Tur tundhane besok bakal mulya uripe. Lah menika sinten? Raja Putra Krestina Sarja Kesuma. Lho, kuwi Sarja Kesuma. Kuwi ditangi-tangi ketemune genep apik tur tundhane bakal mulya. Nek Gatotkaca pergiwa ki, Gatotkaca ki wage pergiwa paing dadine geyeng. Lho, wong tuwa kabeh ki diitung jare. Lah nek karo Sarja Kesuma pus akhir tembe bakal dadi wong mulya. Raja Putra Ngastina kang akhir tembe bakal ngenteni kalengan dampar kraton Ngastina. Mula saka iku iki dina tak jaluk aku nglamarake putuku Sarja Kesuma kanggo putuku Pergiwa. Wis mbak njaluk pitukon apa wae bakal kelakon. Mas Picis Raja Brana tak duga ora bakal kuciwa. Njaluk duit po. Oke. Kula ajrih kalih Kang Mas Werkudara. Wis tak omongke, Werkudara ki nek karo aku wedine nganti tekan nggon mati. Lho. Nek kakangmu Werkudara kuwi duka utawa nesu, sing maju Pendhita Durna. Nek nganti wani karo Pendhita Durna, tak jaluk banyu suci Perwitasari. Wis tak gawake wadah e. Ayo kepiye? Kula mboten wantun matur pelemban. Lho, ya aja kowe sing mlaku, lha kowe iki sing duwe anak ya kongkonan sapa ngono. Aku iki sadewa negeri nang kono kuwi apa kuwi? Dikon nyambut gawe ah.
Dimas Sedewa kula Kang Mas Janaka Siadi aja wedi kangelan tak utus menyang Yudipati kersanipun Kang Mas Arjuna matur marang Kang Mas Perkudara calon penganten saka negara Ngamarta Yogiswa Yudipati Gatotkaca kuwi gagal wurung ora sida dhaup sing bisa sida dhaup ya kuwi Pangeran Patiraja Ngastina Sarja Kesuma. Aduh lajeng kados pundhaing kula badhe matur kalian Kang Mas Perkudara ingkang nggadhahi watak kudu kau gudang rempelas kula matur mboten dipercaya kula lajeng disaut dibanting dados menapa kuwanda kula upami kula mlajar dipun bujung Kang Mas Perkudara sepinten bantere playu kula ya wis mangsa bodho Sedewa kowe aja wedi kowe aja wedi mati durna nang kene nek kowe nganti dicandak Perkudara dibanting oh aku sing maju carane awakmu didandani vaksin dike carane men aja mati wis kudu mangkat Dimas Sedewa aja wangkal ayo manut marang dawuh Janaka yen mekaten nyuwun pamit nyuntang pangestu kula badhe matur-matur ngersanipun Kang Mas Perkudara ngati-ati aja kaya bocah jaring latri cindandari sang Trusnaja mena mustaka binuncanging akasa Sedewa wis budal menika sampun penemban. Ya syukur ya kuwi sing tak jaluk. Ateges kowe isih percaya karo Begawan Durna, murid percaya karo guru. Aja kuwatir. Kowe sesuk tak tambahi wejangan ngelmu sangkan paraning dumadi. Ngilmumu ora mengkur kuwi sagudang pokoke. Dadi ngilmu ki ora mengkur ning kono ya kuwi, ning kene ya kuwi. Ning kono kene kuwi bukane kadang sik lali. Nah, dadi wejangan-wejangan saka aku kudu ditampa. Tak jaluk nek iso ngilmune Durna ya ngilmune Janaka, ngilmune Janaka ya ngilmune Durna. Wejangaku ya wejangamu, wejangamu ya wejangaku. Kepinteraku ya kepinteramu, kepinteramu ya kepinteraku. Dekku ya dekmu, dekku ya dekku, ning nek bojo ora. Dok ora tak wejang kuwi. Mboten, aku dhewe sing ngomong ya ora dok. Nah, gandeng Sedewa wis mangkat. Nah, iki dina aku nglamar putuku Pergiwa wis tak tampa. Menika kula sampun kula tampi. Nah, Sedewa kemo tok sakuni apa ora kemo? Yen mekaten wedal sak menika monggo penemban sesarengan merpeki dhateng ingkang wayah pun Pergiwa bilih Gatotkaca wurung anggenipun dhaup kalian Pergiwa ingkang saged namung inggih menika pun Lesmana Dakumara. Yo ayo diprepeki Pergiwa. Ya
Tendang dikleri sang kadalarung rikatori sang pinarwasa wis munyo kawekasan wis tukara jagat manik raja dewaku kowe ladalah abot sanggani nggonku tekan Madukara ki sejatine diutus marang para pepunden Ngamarta supaya matur ana ngersane Kang Mas Arjuna yen to Kang Mas Werkudara lan para kadang Ngamarta wis tata-tata bakal tindak menyang Madukara Gatotkaca dhaup kelan Pergiwa ora ngira babar pisan yen Madukara ketekan Pendhita Durna sing murungake Gatotkaca dadi manten kamangka wis rembug dadi rembugan para pinisepuh aku teko menyang Madukara ora didangu menyang Kang Mas Werkudara tekamu kuwi diutus sapa lan duwe karep apa malah aku dikongkon mulih kon matur Kang Mas Werkudara kon murungake calon penganten ya kuwi Gatotkaca lek arep matur kepiye mongko Kang Mas Werkudara ki duwe watak padha karo gudang remplas aku matur njur disaut dibanting mati darane aku ming gawe-gawe mergo aku dikongkon Kang Mas Janaka upama aku mlayu duyak sepira bantere playuku ya wis ana muga-mugane Jawata paring pengayoman marang Sadewa Kang Mas Werkudara kula ingkang sowan ampun kaget Kang Mas Werkudara Yang lumengser sang nerpati wana dutaning Srinara nata katekaping Prawandawa tumanduk mangarsa tanana kanggo jiwa raras rumedeng ing akasa kadangipun Kakang Dimas Arya Werkudara wah mbarep kakangku kepiye iki kabeh para kadang wis padha kumpul
saperlu netepi kang dadi kewajibaning para kadang nalika semana Dimas Werkudara bakal ngiring calon penganten saka Jodipati ya kuwi putraku Gatotkaca. Mbarep kakangku kabeh wis ditata sumadya budal menyang Madukara ana ngersane Dlamprong adiku. Wis ora bakal ngujiwani sak wanci-wanci temoko Madukara kaya-kayane ora. Gatot wis tata-tata calon pengantin saka Jodipati kabeh wis dirembug mateng, kabeh wis dirembug dadi kari ngleksanake kabeh para kadang, kabeh para pepunden, para pinisepuh wis maringi pangestu marang Werkudara ya Gatot. Ya syukur bejo 1000 Dimas. Yen mengkono sak mengko bakal ora ngujiwani. Najan to pun kakang ora tedhak menyang Madukara wis titip pangestu marang kabeh para kadang ing Madukara. Dlamprong adiku tak jaluk iki dina aku njaluk pamit, njaluk pangestumu. Aku bakal ngiring Gatot menyang Madukara kabeh sak para kadang putra wayah kudu budal. Iya ya Dimas Werkudara. Cinarita dereng ngantos paripurna ingkang dados pangandikaning Raden Hariwerkuda dalah ingkang Raka Prabu Darmakusuma. Arsa mbidalaken ingkang putra Raden Gatotkaca katungka praptane Raden Sadewa saking Madukara. Sena saunggung karo Sudibya sawara-wara mbalumbul gadanira pitung gedhe ora bakal pangling, ora bakal kleru kaya Dimas Sadewa. Raja kang dadi piswanmu Dimas. Inggih nampi sabdanipun pangestu dalem Koko Prabu kados boten ana setunggal menapa. Kula ngaturaken sungguh pangabekti kula kunjuk. Ya wis pun Kakang tampa Dimas. Ragil padha slamet tekamu. Pangestunipun Kang Mas Werkudara mboten ana setunggal menapa. Kula ngaturaken sungguh bekti kula kunjuk. Ya wis tak tampa. Iki Dimas Sadewa katon sumengko pengawak Bajra Ndamal Sasi larut cayamu bindi tingalmu. Kowe nembe saka ngendi Dimas? Ndadekno pangertimu mbarep kakangku. Sedewa nalika semana tak kongkon menyang Madukara supaya matur Madukara tata-tata calon pengantin saka Jodipati bakal teka. Oh mengkono Dimas. Banjur kepiye Dimas? Iki para kadang wis tata-tata bakal budal menyang Madukara ngiring calon pengantin ya kuwi Gatotkaca. Diring para kadang kabeh muduning para putra wis nampa pangestu saka ngersane para pinisepuh, para pepunden. Ndadosaken kawuningan Koko Prabu. Kepiye Dimas? Ndadosaken kawuningan Kang Mas Werkudara. Wah, kepiye? Gek ngomong cekat-ceket gek budal. Kula sampun dumugi Madukara matur wonten ngersanipun Kang Mas Arjuna. Iya kepiye Dimas? Bilih supaya supados kula menika ken wangsul dhateng Madukara awit
wonten Madukara menika wonten tamu nggih menika Paman Pendhita Durna. Oh, Paman Pendhita Durna. Durna bapakku wis tekan Madukara. Inggih Kang Mas. Wah, syukur. Ora tak ulemi kok malah wis tekan kono. Banjur ana wigati apa Dimas? Nggih matur wonten ngersanipun Koko Prabu lan Kang Mas Werkudara. Kula supados wangsul dhateng Ngamarta matur Kang Mas kalih Koko Prabu, sewu lepat kula nyuwun agung samudra pangaksami bilih kula menika dipun utus ora sandadak bolak-balik le ngomong kuwi. Tes. Aduh, atus pundi? Walah bulan baleni meneh. Kowe iki ngomong apa? Dikongkon apa karo Janaka? Supados matur wonten ngersanipun Kang Mas Werkudara Kang menapa Koko Prabu bilih calon penganten saking Yodipati pun Gatotkaca dipun wurungaken. Kakangku piye omongane Sedewa? Pun Kakang ora bakal tida-tida, ora bakal sisip saka pangurunipun Kakang. Ngendikane Dimas Sedewa, calon penganten saka Yodipati ya Gatotkaca kuwi diwurungake. Wah, pancen Gatot bocah kurang prihatine. Aduh Kanjeng Rama, dosa kula menapa lepat kula menapa. Wah, kowe pancen dianak-anake gawe wirange wong tuwa. Arep bojoe diwurungake pancen kuwi bocah kurang prihatine, pancen kuwi bocah njaluk diajar. Aduh Kanjeng Rama, dosa kula menapa lepat kula menapa. Kowe bocah sing kurang gedhe prihatine, kurang gedhe tirakate. Aku ora sudi duwe anak sing kurang gedhe prihatine, kurang gedhe tirakate. Wurung ora wurung gawe wirange wong tuwa iki sing timbang duwe anak wae wirang luwih becik mati. Raden Gatotkaca dipun pulasara dening Kang Rama Raden Arya Werkudara. Duka yayasine piangulat ingkang putra pindha singgat betatung. Mireng bilih calon penganten saking Pringgondani dipun wurungaken. Mboten wonten paedahipun, mboten wonten ginanipun anak Werkudara dadi manten diwurungake. Tenimbang wirang bebarang dipun pulasara Raden Gatotkaca dening Raden Werkudara. Satemah Raden Gatotkaca rumangsa boten wonten ginanipun ing riku tega dirinipun Raden Gatotkaca angelalu golek dalaning pati.
Kresna kang sinayang manggelung mangrukmining cakranira kumiteraning asta eling Sang Wisnu Bathara Dimas Setyaki kula Koko Prabu iki wis ngancik tlatah Ngamarta inggih wangune awake dhewe rada telat nang Ngamarta iki karang le ngomongin dadak kok ya jajan ora dadak wis gasik dhewe paling cah sregep Sencaki Sencaki iki diomongi teko paling gasik gelem ngewangi nata debok bareng kowe iki ngandhake apa senajan to telat senajan to gasik mbok menawa para kadang Ngamarta nunggu praptanipun Kakang Klan Siadi awit pun Kakang netepi undanganipun para kadang Pandhawa dijak ngiring calon penganten saka Jodipati tumuju menyang Madukara. Nggih leres. Bela. Ngarep bener kawitan bener kok bledug katon ngampak-ampak. Sajake ana wong ngamuk Dimas. Lho. Yen lakeru kaya Gatotkaca. Lah kenapa iki monggo dipun prepake mawon.